mie. Bismillahirrahmanirrahim. Terus jadi saya pengen tahu masak ayam dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga Resmani Secis. Pemirsa, selamat sore. Selamat berjumpa lagi di konten kita hari ini. Masih edisi suronan ya pemirsa ya. Alhamdulillah. Menunya nih. Ayam, momo tempe, urap, mie, kerupuk. Ini nganu pemirsa, tadi apa jenenge masak gak di konten soalnya Mas Haris jualan, aku masak karo Mbak Erna ngono. Ya alhamdulillah aku bikin ambeng 30. Salah wis sak terno iki karo sak grupe sing wingko dibengi dikondangno pemirsa. Jadi muga-muga kengko tahun suro iki muga-muga Mas Haris rezeki lancar ya pemirsa ya. Muga-muga sehat, panjang umur. Dikei gangsar oleh mergawe, rezeki lancar. Pokoknya doa yang terbaik buat Mas Haris. Alhamdulillah wis bar masak aku mang wis bar jam 3:30 mang pemirsa. Tak 3 ladus terus ngadai apa ki kresek-kresek ngono ki pemirsa. Aku yo makasih buat Mbak Erna, Mbak Linda sudah membantu. Kinggo yo sing gantian pemirsa, kok ning gone Mbak Linda masakan yo wangi-wangi. Mbak Erna masakan yo wangi. Dina iki enek barengane, jadi cuma Mas Haris biasanya berkat iso sampai 3 4. Tapi kemana aku alhamdulillah untuk rezeki dari Sena, temennya Dik Marin, tiron temen Dik Marin. Tiron Dik Marin cek suwe bar tironan ndikmu. Bar tironan Dik Marin ku akhir-akhiran suro. Tapi aku tetap ditironi pemirsa. Dik Marin ku setiap tironan ya tetap ditironi. Karena jenang bangku mesti tak gawekno pemirsa. Iki salah tak terno wak ditin. Terus sing gak melok grupe sing tak kasih ku sekitaran lorong Putri Atip. Mbak Linda kan gak melok grup iki. Terus Dilan, Mbak Yana, Sena ya tak kasih. Terus Mbak Tun tak kasih kabeh. Iki wis karek grupe dhewe sing pen Mbak Erna wis digawa pemirsa. Soalnya kan Mbak Erna ora sing kondangan. Dadi ini iki wis karek wong sing pen sing ning omah ngono pemirsa. Iki aku bakalan mau makan sore sama menu menu berkat iki masih tadi ngene. Terus aku ya baru datang. Iya, Mas Haris juga baru datang, tak undang-undang langsung, baru terus engko mangane engko baru undang-undang masakmu. Tak undang-undang sih wis alhamdulillah wis baru undang-undang wis bar kabeh iki karek enteni bakdo magrib undangane kumpul lancar. Yuk. Datang tak. Kita makan lapar. Iya wis kokan pemirsa yo nang. Tuh, namanya kunci pateni. Iki yo gak. Gak apa-apa. Iki wis kulaan yo ono gelas sesene. Yo tak isi gelas saus apa. Iki pemirsa menunya ngene iki mang. Ki ayame, ngene ayame. Cuma aku beli ayam 5. Ki urap. Mie, ki momok tempe kesukaan. Mas rasanya gue suka ya. Adang dhewe iki. Lemesan sithik jilwer. Capne. Wis gede wae, gue man. Suka kok magicom. Sendi. Oke. Iki apa-apa sing nek kulit iki nek. Iki? Oke. Iya kuwi mangko. Oke. Jadi mau
Wis aja kakek kok man lawon niku tujuh. Digaduk enak. Apa pengen urap? Pengen. Auto tak kuwi nek kembang turin ya? Iya, Mas. Pahit. Wong ki trauma dicampur siji urape. Pengen mama tempe satu. Nek urape. Wis. Ini ke Nih. sithik ae. Oke, ya. Ngerti iki. Iya tenan nek. Ya saurutan iki nggo. Tenan. Tenan. Berkat. Mang seperti Ini sambal pindangnya hijau nek begini. Makannya banyak ini, soalnya aku pengen wis kene berkat dadi gak mangan. Bismillah. Sebelumnya sudah cuci tangan bersama. Mangan sore kan tadi Mas Aris teko, soalnya aku ngerti kan Mas Aris mau pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Kau apa? Mantap. Jadi ada gak menu urap. Oseng kacang. Aku pengen urap mbak aku. Terus jadi saya pengen urap masak urap aja. Emang yo Mbak Linda, Mbak Erna wis tak kei iwak telur-telur pemirsa. Usum surah berkat ayah tampil. Enak kenapa pemirsa? Monggo. Kalau mau ke sini. Coba gak tuh Ra? Hai. Iki mau urape kan pemirsa. Wortel, kacang, tambah kembang turi. Kembang turi pada kembang turi, Mas. Ngeri. Pas lagi mulai dodolan langsung dikei mangan sak meneh kae. Godhong minyak. Bayem. Alhamdulillah. Ki mau enek sing ora ana wonge dadi mengko baleni pemirsa. Apa? Aku undang-undang Lek Jo pinggiratan. Bang. Nah ini kan roti enak sambelnya ini nih. Wah lagi ngerti kudu kalau disuruh banyu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Aku masak sambal pindang ki urung makan belas sih, Mas. Jadi awan mangan ambek urap. Aku ora dibontoti mau, jadi aku lesu pemirsa agak mangan. Aku malah kayak bro penggawean pemirsa. Apa belanja malah. Jane yo enek bakul nang ngono, tapi ning jero ning jopo enek tapi adoh. Terus kadung mitir nak bontot kan pas waya selah ngono wektu langsung iso mangan, gak leren pesen adoh. Cara bakulan ning lapangan ini waktu leren gue iman ya, Mas. Aku leren kok. Udah rame. Jadi apa leren rodok suwe apa leren pring gue iman, misal tengok-tengok tangan kono lho maksudnya. Ngono ndek mau wis bingung pemirsa. Dia sepi dik. Tak ngalah ya. Tadi bar maghrib, bar medhok. Alhamdulillah bar bedhok malah bedhok wong Jombang lho. Bedhok tanggane Mbok Dami. Terus ditukoni pok, ditukoni ditukoni sosis.
Bakul yang kita ya. Aku Mas Enggar. Maksudnya bakulannya yang maksudnya sendiri es tau. Banyak jana. Wah, mama tempe enggak. Kenapa? Enak dah. Dawulah tadi sejalan. Alah, pedes yang pedes kan dia. Oh, sambil nganungnya. Ya wah seret tenang rasanya. Alhamdulillah. Mah? Bisa nih Mas Haris? Kak jual sayuran kayak mangan sayuran. Pengen. Ya, mangan agak kalau tersurung iki lah. Enggak ya. Iki sebenarnya lemes aja ngene. Dan nulis sebenarnya power. Lagu rasanya. Mine jane dikecapi muguludi enak. Kok mie goreng? Besok baik kongnya. Kuraman sego tapi mantap. Biasanya aku dodolan ki mulai maghrib, bar maghrib Jam 8. jam 8 pemirsa. Iki mulai sore sebabnya Noma ada acara. Undang-undang bersama. Ya undang-undang mau kayak wong-wong. Soalnya enak sing nom kok pe wong tuwek sing tandang. Jane Pak E mau sampai Undang-undang. Tak omong apa jam. Om, Mas Haris sore mantap. Ntar Mas Haris saya, kok kesorean bareng-bareng. Ya bisa. Meneng ae. Dek. Enak ya. Mantap. Terus satu memang Bisa. Diisuk jangan asem pemirsa, nyambel pindang, nyambel jangan asem, kacang karo jagung manis. Warak tenan Mas. Sampai giling-giling ini. Mulai kering kata Mas Haris. soalnya pedes. Soalnya aku tukune lombok nih gue panenan oman pemirsa. Jadi tuwek-tuwek ya. Jadi ini ngono nek panen oman kuwi lebih tuwek. Beda karo panen opo Mas tok ini nek oman. Waduh ayo. Maksudnya lombok wong sing duwe tanggane sing panen lombok pemirsa, aku tuku sekilo iki terima 15.000. Maksudnya sing lagi ngundang. Walah tenan iki lomboke cuy iki tapi montes tuwik tenan. Rohku pas ngambil tempe wong punya tempe. Otomatis tak kayak telung. Walah, iki lombok apa? Lombok setan aku ngono. Padahal lombok ijo. Ada lombok cempleng. Dan yo. Gak lombok setan. Sampai dengap-dengap gak kepangan sampai gak adune. Lah piye putus sih? Iya pedes ya Mas. Pedes entek sumuk lah. Mangan sisan. Iwak gede ya Mang. 35, harga 35. Harganya berapa? 35. 35. Enak saya 30. Muka cilik 6, 35. Aku tuh 35.
Wedeng tenan. Ya. Daging. Mark kan pemirsa. Ya pemirsa, kita akhiri semuanya video ini. Terima kasih buat sahabat manis saya di mana berada. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari kami keluarga manis saya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.